Werkudara. Kowe arep nang endi? Gandeng anakmu karo anakku padha gelut. Bojoku karo bojomu ya padha gelut. Saiki prayogane kowe karo aku jotosan ngono piye? Kusik. Aja kaya bocah cilik. Kowe iki satriya ning kene ora ana satriya anane mung mungsuh. Aku ki kakangmu, kakang ya ben ning kowe mungsuhku wektu dina iki. Aku mbilani anakku, aku ora mbilani sapa-sapa. Yayi, tak jaluk singkani banget pisan. Anakmu sing padha Bandalapati, bojomu sing padha gelut kae mau pisan sik. Mengko tak kandhani sing becik. Anggep apa kowe? Ayo, arep apa? Bisa. Wong wedok iso mung jambak-jambakan ngono iki. Bisa ora? Bisa. Arep apa wong lanang kuwi aja melu campur kono iki. Anggap apa kowe lunga kok papan kene anggap mau ki apa? Iki perkaraku Werkudara karo bojomu. Bisa ora? Ora sudi. Malah do kaya mengkene. Gandeng angel dipisah. Tak copoti jarikmu. Pisah karepmu ora karepmu. Wong edan. Wah. Ayo. Bisa. Bisa. Wah! Coloke! Werkudara, Antarjaja kurang pangapuramu. Yektine pun Kakang bakal mbilani marang anakku si Bama. Kepeksa pun Kakang tegel kelawan kowe sakloron. Kowe bakal tak balang barat mbuh tibamu. Ah! Whoa! Sunya pratangga pati bindu wiyat amun-amun regu mampang malatik mancolot
Rama. Wonten pengendi kowe ngadhawuh Rama Diwaji? Nganti tak rewangi tegel pamanmu Werkudara semono go adimu Antarja. Nggonku pengen bakal goleke kamukten marang jeneng sira Kaki Bama. Iya, matur sembah nuwun Rama Diwaji. Ya mung ngene ya Ngriya. Nggone bakal gayuh wujuding Wahyu Mustika Aji ki ana seranane. Siji nggone mapan ana ning wana Tribrasara sing kaping pindhone. Kudu ngedhep marang pustaka Jamus Klimasada angka 3-ne katunggen dening Ratu Titis Wisnu. Ing kamangka nek perkara wana Tribrasara ketemu gampang. Ratu Titis Wisnu bapakmu dhewe ya wong tuamu dhewe. Ya mung gari pustaka Jamus Klimasada. Menapa badhenipun kula menika gagar wigar tanpa karya mundi Wahyu Mustika Aji kula Rama. Ngene ya nggih, pun Rama bakal budidaya. Pustaka Jamus Klimasada bakal ndak colong. Nanging ora saka tanganing Prabu Kresna dhewe, aku bakal kongkonan. Oh mekaten, lajeng kengkelan sinten? Enten ana. Ning papan kene. Anoman metu Anoman. Anoman manumpat sampun ana miting Nagasari. Mulat mangandhap katingal. Anoman aja kaget panjenengan ingsun matek aji pameling. Inggih. Kowe lagi ngopo? Mancing. Oh. Anoman ki mancing. Oh, sampe ning kene iku kok wonten dawuh sinuwun. Panjenengan ingsun kepengin krungu prasetyamu nggonmu suwita marang aku kepiye? Lare batos kula nadyan to nyawa kula badhe kula doaken kagem paduka ingkang sinuwun. Upama kowe tak kongkon ngidul, inggih kula sagah ngalor, sagah nyemplung segara geni, kula iki sagah. Bagus. Ing kamangka kowe tak kongkon. Menapa menika? Kowe tak kongkon maling. Aduh. Lah kula menika pendhita sanes maling menika sinuwun. Gari gelem apa ora? Yen ora gelem, ora ana gunane Anoman Swita marang Prabu Kresna ing Ndrawati. Kersanipun ngados pundi? Kowe tak kongkon lumarapuning wana Tribrasara. Ing kono para Pandhawa padha dedagan, tegese padha tapa brata ning papan kono. Kanthi ngedhep pustaka Jamus Klimasada bakal gayuh wujuding Wahyu Mustika Aji. Mula pustaka Klimasada colongen. Waduh sinuwun. Tinimbang kula menika nyidra dhateng pustaka Klimasada luwung kula pejah kemawon. Jarene kowe lair batin melu aku. Oh nggih. Ning mengki nek enten apa-apane kula mboten purun tanggung jawab yen nganti ana siku sikaraning dewa sing nampa Kresna dudu kowe. Oh inggih, kula nyuwun pamit ning kula nyuwun pamit maling. Kowe ora takon mati ning takon pinter Anoman.